Permintaan dari siapa Pak D? Iya. Mas Sentot. Wira. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Aku kadung sayang kadung gadang-gadang, lungamu dadi traumaku, ngene men bisa cintaku. Adune angin wengi teko ngancani aku kelangan kanca citra, dadi namung masalah tresno tapi kok yo lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong cilik wis takdire ngene, selalu ngancani ilang endinge. Tresnaku kaya bonsai anting putih. Ayo. Rani Nadinara, Rani. Masih yo elo endah di sawah, tapi dipaksa ra iso gedhi. Ojo dipaksa nek rasa gedhe. Boten joget mriki Mas. Iya. Matur nuwun. Namung masalah tresno tapi kaya lara. Monggo Mbak Niken, ayo. Gerakan sekondur. Yen nangis wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis takdire ngene, lalu ngancani ilang endinge. Tresnaku kaya bonsai anting putih, mbok sirami rino lan wengi. Masih yo elo endah di sawah, tapi dipaksa ra iso
Terima kasih Mbak Lian Sindu. Wilang sampun katuraken.